Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum dahulu, selamat malam Bapak semuanya. Alhamdulillah, pertama-tama saya atas nama pengurus Brahmaninten ikut berdoa dan puji syukur alhamdulillah pada saat ini, malam hari ini dapat bertemu Bapak semuanya, khususnya anak-anak cucu saya yang dalam hal ini inti utamanya jadi Bapak semuanya syukuran karena anak-anak ibu bapak semuanya beberapa kali memperoleh penghargaan prestasi baik di tingkat kabupaten maupun provinsi. Yang terakhir baru saja juara 2 Langan Carito di level kabupaten. Alhamdulillah. Jadi bapak semuanya izinkan saya untuk matur sedikit ya. Saya ini disepuh ya Bapak Ibu, dituakan di sini sebagai ketua, sekretarisnya kakak saya Sarwono, pengurusnya lengkap, adik-adik saya mulai dari Yati, Yanto, Ganes, semuanya itu sebagai tim teknis Hangabei, mulai sanggangan sampai yang lain-lain. Terutama khususnya adik-adik saya itu adalah yang mengajarkan. Saya sebenarnya keturunan dalang, tapi mulai keluarga saya ini stop yang tidak bisa apa-apa. Artinya yang betul-betul melestarikan budaya di Sanggar Brahmaninten ini dengan pengurusan yang lengkap di bawah pembina Bapak Lurah, tentu saja berharap anak-anak kami, adik-adik kami ini bisa melestarikan, bahkan bisa menciptakan kreatif dalam hal pengembangan seni budaya. Bapak Ibu, saderengipun kula nyuwun pangapunten tinggi atas nama Sanggar Brahmaninten, mbok menawi napa nggih. Selama ini Bapak Ibu asring tidak mriki. Selama ini Bapak Ibu membimbing putra putrinipun utawi wayahipun sinau budaya, khususipun wayang topeng pedalangan, karawitan, lan carita lan sak panunggalanipun. Atas nami saking Sanggar maturaken sangat matur agunging panuwun. Bapak Ibu, prestasi anak itu tidak ditentukan hanya dengan kecerdasan. Sukses karir orang tidak hanya ditentukan oleh kepintaran. Sukses masa depan anak sekarang dan yang akan datang itu multi Bapak semuanya. Sehingga menawi panjenengan nguri-uri budaya kanthi lantaran putra putri nipun, insyaallah menika saged dadosaken pintu masuk dalang di antara jalan lain kagem karya putra putri panjenengan. Pemerintah menika sampun boten kira-kira anggenipun maringi menapa nggih Bapak semuanya kesempatan fasilitas kagem masyarakat untuk mengembangkan seni budaya. Mila ngaten monggo Ibu Bapak ingkang kagungan putra putri boten namung kemampuan sekolah akademikipun nggih, menawi wonten bibit-bibit bakat utawi boten sekalipun cobi pun lebetaken wonten Sanggar Brahmaninten. Brahmaninten niku murah meriah Ibu Bapak nggih, saking murahe malah ora gelem mriki boten. Arang sakniki nek bayar larang mungkin do dipercaya, nek sing gratis ora dipercaya. Nah, Brahmaninten niku tujuannya kagem membina, sehingga kalaupun panjenengan maringi napa nggih sedekah atau istilah ganes napa ngoten nggih. Menika nggih insyaallah kinten terjangkau. Kalaupun boten insyaallah boten masalah ngoten nggih. Nah, mangke mbok menawi kagem ulang tahunipun Sanggar Brahmaninten wadalu sampun kita rembak
bulan Oktober mangke pokoknya badhe gebyar Brahmaninten. Pokoknya gedean-gedeanan. Nek perlu seminggu, nek ora rong dino, nek ora yo sedina kepepete sedina. Niki pun kita rancang. Nah, modalnya saking pundi? Antawisipun saking turan-turan menawi untuk kejuaraan saking Bapak Ibu lan sak piturutipun. Mbok menawi ing samangke monggo putra putrinipun anggenipun nyengkuyung belajar wonten ing mriki mangke wonten ing bulan Oktober tahun menika badhe kita pentasaken malih mengenai kerjasama saking berbagai pihak. Insyaallah mangke badhe kita rancang sedemikian rupa sehingga mangke saged napa nggih nuwuhaken sosialisasi bagus proses sedanten bilih wonten Sanggar Brahmaninten menika wonten napa nggih kegiatan-kegiatan ingkang sangat bermanfaat dumateng masyarakat khususipun masyarakat budaya. Mbok menawi ngaten nggih Bapak matur nuwun sanget sepindah malih menika putra-putri panjenengan mangke mbok menawi mboten optimal amargi wekdalipun terbatas insyaallah mangke badhe kita paringi kesempatan ingkang kata wonten ing wekdal sanesipun. Sekali lagi sepindah malih kula namung menakanaken bilih insyaallah kanthi keterampilan bakat putra putri panjenengan dados lantaran mangke suksesipun karir. Insyaallah Bapak Ibu, karena sekarang masyarakat dan pemerintah dengan dunia digital menika kemampuan kompetensi sekecil apapun kalau menika dibina insyaallah menika saged menghasilkan sesuatu khususipun ekonomi. Wong ngaten wonten ing penyelenggaraan menika mbok menawi wonten kirang wonten Pak napa kemawon atas nami panitia Sanggar Brahmaninten nyuwun agunging samudra pangsami kasih kecakaken anggenipun lenggalan mriksani mugi-mugi nyuwun doanipun acara menika tansah pinanggih rancak boten wonten halangan setunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.